yen to ngasih jeneng kita wani nerak pacak nerajang perbatang mengko jeneng kita kena soting ngulun ora gagas. Bakang jeneng kita ki aja ngawur lho. Ya ulun iki ngerti, ngakoni yen jeneng kita ki pancen bocah sing ndunggal warisan. Ning aja njur kaya ngono, aja njur malah kerek ning ngarepe Wang Adi Pramesti Bathara Guru. Malah cilaka ulun mesake karo urip kita, Bagong. Ulun mesake karo uripmu. Meneng ora kowe Rul. Sing dewi ganti karo Wang Pulun Bathara Guru ki aku apa kowe? Hah? Muni ae. Ket mau kok amang kemriwi. Nang kuping nganti risi. Ayo saiki senggel wae, nerada karo Bagong menang sapa? Wani ye. Mas Tunama Sidam Skaring Bawana Langgeng. Kakang Narada, Kakang Resi Kaneka Putra. Perkencang karo dayang Pak. Bu bala kali cedhe sapa sing gawe nangka bau asa dikapyakari betane lha lho ya. Punapi di teka elok timen kawontenanipun Kakang. Elok kados pundi? Sababipun menapa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru paring jang kados mekaten. Dereng purna anggen kula sak pejagung pirembagan kelawan Paduka Kakang Kaneka Putra ing Sidik Pangudal-udal. Ingkang tanah sanes kejawi namung ngrembak babagan menapa ingkang dadosaken jalaran goro-garaning kayiwangan. Teka sakmenika elok timen kawontenanipun kayiwangan Suralaya nampi daya. Kamangka dayaipun sanes tiyang ingkang limrah. Liripun mboya limrah kados pundi? Cobi kula aturi mas pausaken Kakang. Ingkang prapta wonten ing kayiwangan Suralaya menika rak ana kawan Bagong. Elok timen teka namung sak drajating Panakawan Bagong teka saged minggah wonten ing kayiwangan Suralaya Kakang. Wah. Nuwun sewu Di. Inggih. Kakang Narada kados pundi? Ingkang Rakeng Sidik Pangudal-udal nyuwun. Wonten ngarsa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru, samangke kula aturi ngiwakaken bab perkawis kawontenan gara-garaning kayiwangan. Liripun kados pundi? Awit nuwun sewu. Panakawan Bagong menika mbok menawi kemawon dados dutanipun Kakang Nayantaka inggih Kakang Sang Hyang Bathara Ismaya ing Karang Kadempel. Jenengatanipun menika Atmaja Wragilipun Kakang Nayantaka inggih Kakang Semar Badranaya. Inggih. Pramila mbok menawi piyambakipun gadhahi wigatos kadangwa kinarya matur wonten ngarsa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Mekaten Kakang. Nggih. Ulun aturi lengganggang langkung prayoga Kakang Narada. Sampun mbaya kirang prayogi Di. Ora mengko to dhisik Panakawan Bagong. Ya Ki Lurah Bagong. Sawise aso kang dadi napas asat kang dadi riwe padha kanthi slamet lan raharja sak sowan kita Panakawan Bagong. Nonamit pasang kaliman kabeh tinebeh nangi ladune dumawang tawang tawang linepatno ing tulak manhu tansah pinayanganing kawidadan ring Sambikala. Non mangke menika sinten? Lho. Teka jeneng kita bisa munggah kayiwangan Suralaya nanging babar pisan mboya tepung marang panjenengan ulun. Nyuwun ngapunten. Kula niku bingung kalih panjenengan. Merga panjenengan menika nuwun sewu menungsa kok astanipun sekawan. Astanipun sekawan mongko kelekipun nggih sekawan. Kejawi saking meniki sampean lenggah teng kursi kok mancik wujuding tikus. Kakang, wonten dawuh
Kita aja ngawur. Ngono. Kita aja ngawur. Kuwi dudu kok tikus nanging kuwi wujuding lembu andini. Lembu, ya. Sapi ngaten. Iya, pancen kuwi sapi. Kuwi titikane Hyang Adi Pramesti Bathara Guru. Oh alah. Oh niki Bathara Guru ta niki. Iya, ya iki sing diomongke Bapak. Oh alah ya lagi reti kaya kadang sak jejublek lagi iki. Anak bapak mono ambok wis ping sejinah munggah medhun kayangan. Aneng nek aku ra yo lagi iki. Ya, didangu sowan kita. Nggih. Sowan kula ngersanipun Hyang Pikulun Bathara Guru. Kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula konco Pukulun. Ya Panakawan Bagong Ulun Tampa, mboya lewat pangestu ulun kebat kita tampani. Nonane nggih sampun sanget tanggan kawula pundi. Mesti kemawon dadosaken tandha pitaken salabeteng panah paduka Hyang Pikulun Bathara Guru. Wandene kula mboten bingung sareng kula nampi timbalan paduka ulun tinampi dening kita. Karena kula wau sampun paringi dawuh kalian Bapak bilih nyong menika aku, Rika menika kowe. Menika sami kemawon kalian werdosipun. Werdos kuwi apa? Arti werdi. Nek werdi mboten sopan. Kula basake, werdosipun nyong kalian Rika menika sami kalian werdosipun kita kelawan ulun. Pramila pangestu paduka kita sampun ulun tampi Pukulun. Wah, bocah kurang ajar tenan ora. Iya prayogane lungguh kita Panakawan. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Ah, perkencang karo dayang Pak Wong. Bu bolong kali cedhe sapa sing gawe? Panakawan Bagong. Wonten dawuh. Padha kanthi raja slamet sasowan kita nggih Panakawan. Nun sewu niki sinten? Ulun dewa ing Sidik Pangudal-udal kami tuaning Kayiwangan. Ulun Sang Hyang Narada. Oh alah, Pukulun Rada. Iya, niki sing diomongke Bapak. Diomongke Bapak kita kepiye? Sing diomongke Semar wau. Ciri gathahe Begawan Rada menika piyambakipun sepisan kaya teka ping pindhone noleh sak awake. Wah, anjen bocah trondolo tenan ya. Wah, urung-urung kok wis mirang-mirangke. Nanging yo mbok dadi ngapa jernyatane pancen kasunyatane manggono Bagong. Nggih. Jamang sing dadi tandha pitakon ulun. Dos pundi Pukulun Rada? Jeneng kita munggah sowan ngersaning Hyang Adi Pramesti Bathara Guru ning Kayangan Suralaya kok babar pisan mbok nggunakake tata krama. Lumrahe sowan Kayangan kuwi ra ya. Ra ya rada sing mraja sithik. Saurarane klamben. Lah kok jeneng kita ki mung nganggo kathok apa iki? Kathok olahraga niki. Wah, mangkana tulisane. Napa tulisane kula niku ora iso maca, diajari nulis niku ora diajari maca. Sowan Kayangan kok nganggo kathok apa, Bagong? Olahraga. Olahraga tulisane SMP Muhammadiyah Muntilan. Anggene iki nggene anak kula. Kula karo anak kula niku gedhe anak kula, dadi niki kula nggo. Ya wis kuwi dadi ngapa? Bekti kula konco Pukulun Rada. Ya ulun tampa miyalat pangestulun tampana napa Panakawan. Nggih. Sampun sanget tanggen kula pundi. Wah, jan pancen Bagong ki pancen bocah ndugal kewarisan kaya ceritane ya wis dadi ngapa Dik Guru? Wonten dawuh Kakang. Sampun ngantos duka, sampun ngantos gela. Nggih. Panakawan Bagong menika pancen estu mekaten menika. Inggih. Piyambakipun menika mawipun dawuh supados serius menika wonten saged. Serius menika napa? Tenanan niku lho. Sampeyan kok malah pirsa basa serius barang Ibu Kulun. Ya mergo jeneng ulun iki pirsa marang sak mubah musik kita. Ana, lagu sak lagu kita saben dinane ulun kuwi ngerti. Waduh. Sampeyan pirsa urip kula teng omah bendinane ngapa mawon. Ya ngerti ta ya? Dewa ki ngerti marang mubah musik titah. Modar iki. Lha ngapa Kak Modar? Aku adus rada ndelok. Wah, nek ngaten kahanane bojo kula sampean nggih pirsa. Ngerti? Waduh. Nek ngono wis ora mahal iki.
Wis akeh sing ngerti dewa-dewa kuwi akeh. Mameng diwewehke ta hitung-hitungane. Ambok nek pengen iku nembung mawon mboten sanjurung tungkul. Aduh, seneng kita kaya mangane malah sing ora tambah. Wis prayoga kena lungguh kita. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Bagong padha kanthi raja sak pratok kita. Pukulan sinten iki? Ulun Bathara Indra. Bathara Indra. Iya. Nggih, wilujeng bekti kula konjuk pukulan Bathara Indra. Ya ulun tampa mbuyalet pangestu ulun tampanana. Sampun kula pundi? Bagong padha kanthi raharja sak sowan kita. Nah nek niki nggih pukulan Bathara Pinto bekti kula katur. Pinto kuwi sapa? Nun, Pinto kuwi sapa? Pinto niku sampeyan kakange Bathara Indra to? Dudu. Ah sampeyan sinten nek sines Bathara Pinto? Ulun Bathara Masna. Oh alah, Bathara ki Sumasna Purbacarita. Purba laras iringane gamelan watu. Aja ngawu gawar ngawur. Nggih, pukulun Bathara Masna. Bekti kula konjuk ulun tampa pangestu ulun tampanana. Nggih, nggih. Bagong, wonten dawuh pukulun. Gawe kaget tias ulun teka jeneng kita ingkang abiyantara sowan ing kayiwangan apa kang dadi darunane. Menawi kula sampun kapiji kinan matur sanipun Iwang Pikulun Jatimurti. Pramila satata kula badhe cariyos lan nyeritakaken kawontenan ingkang saknyata. Iya, marata diaturna Kang Tetela. Nggih. Sepisan sowan kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula konja sandhaping pepada paduka Iwang Pikulun Manikmaya inggih Iwang Pikulun Bathara Guru inggih Iwang Pikulun Jatimurti ya Iwang Nilakantha catur bujo lan sak panunggal-gelanipun. Dungkap angka kalih. Mesthi kemawon tuwa tandha pitakon salebeting Ki Aspadika Iwang Pikulun Manikmaya. Edan iki bocah kok jangkep banget iki. Bahasane jangkep timen iki. Jangkep kula pun sinau wonten sanipun sampeyan kok pukulun. Sawa Bathara Ruli. Ngawur. Sae jeneng kita iki. Bilih. Duh apa ya? Ambo, jeneng kita sing matur jeneng kita dhewe sing lali. Bilih sowan kula menika mboten saka kekarepan kula pribadi. Ning sakjarenge kula matur napa dikeparengake kula ngombe wedang. Ya mboya dadi ngopo mergo panjen kuwi pasugatan tumrap Sang Hyang Parajaya lan ingkang mara sibaning parpatan agung para dewa. Oh nggih. Kedhap nggih. Karo nyumet udut barang. Kopi panitiane mau ndi, Pak? Kopi khas kene enak banget ya. Lah menika ingkang badhe kula rembak kula sowan menika mboten dipun utus dening sinten-sinten kula mboten pun utus dening Semar Badranaya mboten pun utus dening para Pandhawa. Nanging murni sowan kula menika saking pikajenganipun Bagong piyambak teges saking kekarepan kula piyambak menika tumangkar sawijining niat ideping tekad. Kula kinensan sanipun Iwang Pikulun Manikmaya. Awit menapa? Sapurnanipun Ndara Janaka nampi piswanipun Kang Putra saking kayangan pundi niku Sela Mangumpeng. Ngendi sapa anake Janaka kok saka kayangan Sela Mangumpeng Bathara Kala ngono apa piye anggepmu? Wah, jeneng kita kok gawar ngawur. Sinten anake Ndara Janaka sing anyar niku sinten? Sing wingi wau dalu diguwang teng kawah niku lho. Wisanggeni. Nah, Ndara Wisanggeni saking kayangan Dresila Geni. Kula menika meri pukulan. Kula menika bingung. Bingung sebab kita apa? Kula nyumurupi lampanipun Ndara Wisanggeni ingkang sampun kasembatan pinanggih kalian ingkang Rama. Inggih menika pun Ndara Janaka menika rasa kula kok kaya diresi-resati kula kaya cocok bajralunging.
Sababe apa? Merga Ndara Wisanggeni niku durung tau tepung, durung tau ketemu karo bapakne. Iya. Neng sakmangke sampun saged kasembatan pinanggih kalian Kang Rama inggih menika pun Ndara Janaka. Lah sambung rapet gandeng ceneng sangkut paut keterkaitane menapa kalian lamanipun Bagong? Kula menika penasaran, menika napa nggih basane? Kula menika estu kepo. Kula menika estu pengen mangertosi Ndara Wisanggenipun saged kepanggih kalian tiyang sepahipun ingkang sejati. Engko gek-gek Bagong ki kapan arep ketemu karo wong tuwane Bagong sing sejati? Lho. Yen mangkono sowan kita ning Kayewangan iki bakal nanjake sapa ta sejatine wong atuwa kita. Nggih. Bloko suta cekak aoske mawon kula nyuwun katerangan sing gumuthik. Gumatha. Oh. Iya. Katerangan ingkang gumatha. Babakan bapak kula sinten? Sejatine wong tuane Bagong niku sinten? Bagong, wonten dawuh. Yen to jeneng kita nyuwun pirsa kelawan jeneng ulun, ya panjenengan ulun. Babakan sapa to sejatine wong atuwa kita ingkang sejati, ya iku Kakang Ismaya. Ya Kakang Semar kuwi sejatine wong atuwa kita. Wah, mboten. Kula niku takon bapak kula sing asli lho. Sebabe napa kok kula nuju teng Kayangan Surabaya menika? Suralaya. Nun, Suralaya. Ah, Surawadilaya. Menika awet kula menika sampun mathuk manah kula sampun antep. Ideping tekad kula menika sampun ngantepi bilih paduka menika dewaning para dewa tatentu pirsa dhateng Obama sing kawontenanipun Bagong. Bapak kula sinten, kula niku anake sinten, ibu kula sinten, kula niku mesti kemawon sampean pirsa, paduka pirsa. Iya. Nanging ana cerita lan lelakone. Napa? Wong atuwa kita kuwi pancen Semar. Merga nalika Kakang Semar Badranaya katundung kinen mudhun ning Madyapada nalika ning jagat nalika iku jagat durung ana menungsa liyane kejaba mung Kakang Semar anane mung bangsaning jin tumuli gandeng Kakang Semar duweni rasa sepi sartane Kakang Semar mboyan duweni rasa mboyan duweni rowang mula kang saka kuwi tumuli Kakang Semar njaluk ana ngersaning Kanjeng Rama Pukulun Hyang Tunggal sakmengko kinen maringi rowang utawa kanca tumuli sakmengko dening Hyang Pikulun Bathara Tunggal muja wujuding ayang-ayange Kakang Semar tumuli dadi wujud kita Bagong. Iya. Ya pancen Kang mangkono katerangan sing saknyatane Bagong. Dadi sejatine jeneng kita kuwi dudu kok anak kandunge Semar kuwi dudu. Jeneng kita kuwi dudu kok anak biologise Semar kuwi dudu. Nah, nanging jeneng kita kuwi anak pujan. Dadi jatine jeneng kita kuwi anak mbarep ning diragilke karo Semar ngono lho. Merga kuwi kasunyatan sing diparing dawuhke dening Wang Adi Pramesti Bathara Guru kuwi nyata. Bapak kita kuwi ora duweni kanca, ora duweni rowang. Tumuli njaluk supayane digaweke kanca utawa diparingi rowang supaya bapakmu ora ngrasa dhewe, ora ngrasa sepi nalikane mapan ning jagat. Kuwi katerangan sing saknyatane mangkono. Bullshit you all. Tegese apa? Sampah. Mboten percaya kula. Sababe apa jeneng kita mboya percaya. Nuwun sewu Pukulun. Kula niku munggah teng Kayangan niku mun entekke ragat lho. BPKB ngantos kula sekolahke. Mengge ragat kula ajeng munggah Kayangan. Lah kok kula tekan mriki mung diparingi dawuh sing mboten babar pisan, mboten logis kalian menapa sing dadi pemikiran lan manah kula. Sababe apa Mat? Wah, mboten sabab. Kula niku nek mung krungu crita niku pun bola-bali. Pancen teng radio niku ngantos didamel sandiwara Bagong Cinipta. Teng Ketaprak kesenian niku lho. Ketoprak. Nah, oprak ketontrang. Niku nggih ngantos didamel lakon Bagong lahir. Ning Bagong mboten dijlentehke, Bagong mboten lahir saking
saking gua garbane ibu kula ning ming ngoten niku. Niku ming dongeng, kula ora percaya niku ming cerita fiksi, niku ming karangane menungsa. Bagong jeneng kita aja ngayal. Ah, ora ngayal piye? Ora nyambung kok. Sing kula takoke niku dudu kok perkara Bagong sinipta saka ayang-ayange Semar. Nek niku pun umum, niku pun rahasia publik. Mergo teng oprak kedontang niku wau pun digawe lakon. Bagong lahir niku wau. Ning sing kula takoke niku bapak biologise Bagong, ibu sing lairke karo Bagong. Niku yen jeneng kita nanjake sapa ingkang nglairake kelawan jeneng kita Mbuyana. Yektine jeneng kita kuwi Cinipta. Lan pinuja saka ayang-ayange Kakang Semar. Iya, jeneng kita ki aja ngayal wajan bocah kok dikandhani. Sik, mengke riyen. Wah, iki kopine mondi to ya iki mau. Mataku wis yer-yeran tenan iki. Pak Lurah. Astagfirullah. Iki kopi. Enak banget ya kopine. Mengke riyen. Apa? Jeneng kita wis dikandhani aja ngeyel kaya ngono. Kula mboten kok ngeyel ning kula niku mung nyuwun keterangan sing gumathok, nyuwun keterangan sing cetha. Bagong, pripun? Yen to jeneng kita nanjake yektine kasunyatane mangkono. Wes ora iso. Pokoke nek sampean mboten maringi keterangan telung kedhep ping peninggal saking sak kula purna omong niki ditani mawon. Ditani mawon. Mergo kula pun rumangsa digawe gelo ati kula pun rumangsa dirugekke kalih dewa. Lho, lah kok malah dewa tarani yen to dewa ngrugekke karo uripmu ki. Kula pun rak pun omong BPKB motor ngantos kula sekolahke kula nggih raget munggah teng mriki. Hah? Sampeyan kok yo urung pirsa malah sampeyan mung paring dawuh. Bagong, jeneng kita ki Cinipta saka ayang-ayang. Aku ora percaya pukulan. Pokoke kula urus niki. Rama sidam sekaring bawana langgeng Bagong. Bagong. Aja duweni sloga kang mangkono jeneng kita kuwi Titahingu Bathara. Elinga jeneng kita mapan ning Kayewangan. Kayewangan kuwi gedhe walate lan gedhe walere. Yen to ngasih jeneng kita wani. Nerak pacak nerajang perbatang mengko jeneng kita kena soting ngulon. Ora gagas. Bakang jeneng kita ki aja ngamuk gak ngawur lho. Ya ulun iki ngerti, ngakoni yen to jeneng kita ki pancen bocah sing ndunggal warisan. Ning aja njur kaya ngono, aja njur malah kerek ning ngarepe wangan di Pramesi Benar. Malah cilaka ulun mesake karo urip kita, Bagong. Ulun mesake karo uripmu. Meneng ora kowe Rul. Sing dewi ganti karo Iwang Pilon Bro Guru ki aku apa kowe? Hah? Muni awe. Ket mau kok omong kemriwi. Nang kuping nganti risi. Ayo saiki senggel wae, nerada karo Bagong menang sapa? Wani ye. Anggepe. Wah, jeneng kita ki aja ngawur-ngawur aja ngasih ninggal Subasita. Ora gagas. Nah jeneng kita mbok yang gagas mengko kita bakal kena sating wangan di Pramesi Benar Guru. Arep kena sat, arep kena cerat kula ora gagas. Bakune kula niku nyuwun katerangan sinten bapak kula sing sejati. Semar niku dudu bapak kula, Semar niku mung nemu kula. Mergo gareng karo Petra ya ditemu karo Semar. Tartentu Bagong kowe ditemu karo Semar. Bagong menungso ora tatanan. Maning jajalan sutaning baune iblis lanat. Ponokan Bagong. Wah, iki sing rebab maju karo ngapa iki? Karo ngunggah-unggahi pengarep po. Bathara Indra maju menungso ora tatanan. Kowe wis wani ngoman-oman ning Kayangan Suralaya. Kowe wis diparingi dawuh dening Wang Pikulun. Manikmaya lah kok dadi kowe ora percaya. Wah iya
iya jeneng kita ki mbaya sing ngandel ngono lho Bakal wajar. Wah, lah menungso kok kaya kowe wis diomongi katrangan sing sanyatane ki ngono. Wah, iki yakin iki ra kena sangga enteng iki menungso siji iki. Jal sampean ngene. Bisa apa ora? Bisa ngene ora? Aduh. Rawuru ngomong ngedap mungso Bagong. Anggepe apa ora? Apa sampean arep ora trima Bathara Indra? Menungso ora tatanan. Cethuk kowe wis wani nerak pacak nerajang pewaring Kayiwangan. Kowe bakal kena pidana, kena pidenda lan paukuman saka Kayiwangan Suralaya. Ora wedi arep tak kapake aku. Arep tak dadekke apa? Arep tak dadekke sapi apa dadekke lemut? Arep tak serat satke. Dadi wujude apa wae aku ora wedi. Kowe bakal tak lebur ning Kawah Candra Dimuka. Ya mah menerane wong aku irong dina iki 200. Tenan aku saka Blitar wingi 200 aku sebenarnya. Wah, bisa uli-ulikan tenan ora. Jeneng kita bakal dilebur ning Kawah Candra Dimuka. Kawah Candra Dimuka iki papan pasiksan. Men, ancen aku seneng sensasi sing menantang kok. Sing karo disiksa ngono kuwi mah aku seneng banget. Edan ngamur menungso ora tatanan. Bagong. Apa Bathara Indra? Yen to pancen jeneng kita berguguk nguta waton Bondan Datan Poratu. Wis diparingi dawuh karo Iwang Pikulun Manikmaya lah kok isih mendel wae isih ngeyel wae. Terus karepmu arep piye? Tantrimamu apa? Yen kowe arep ngamuk ning kayangan Bathara Indra sing mepalang. Kowe ora bali, ora medhun ning Madyapada lo kedheping meninggal. Kelakon namuk legaring atiku. Oke, fine, santai wae, ora sandatang nganggo santak-santakan, ora sandatang nganggo getak-getakan, ndak kaya ketoprak. Wis, mangenteni teng repat kepanasan, kula pun ngenteni teng mriku. Janji sampean ora iso ngalahke karo Bagong utawa ora iso menika terangan bapake Bagong sapa? Kayangan tak uyuhi kabeh bareng. Mas Nomo Sidam Indra wonten dawuh teka dadi kriwikan dadi grujukan keguyon dadi tangisan kanane Rama Pukulun kula aturi ganggang langkung prayogi perkawis Panakawan Bagong kula ingkang badhe ngunduraken. Wah Indra sing ati-ati lho Indra. Mergo Bagonge nadyan Panakawan nadyan mung derajating Panakawan tak kira kae ora kelakon lawaran munggah kayangan. Yen jeneng kita arep ngundur karepane karo Bagong sing ati-ati. Nyuwun pamit.